Nah, jerangnya.
Gemambangangge sedaya ingkang sampun sampur basa ingkang kacemana basa sama panjenengan. Oh,
Nyuwun sewu. Langsung geser pasetan pas kulon Pak. Sampunipun melampah wolung dosa. Monggo. Aku orang.
soyongan sinambi nangis sepat-sepat loyo sawone matang sawo matang senangi telu yen tanam petengati ora benang mandang mandang serore ngatiku kamanan ura lukura wangse ijo mani lute bujang mono thank you.
Terima kasih.
Gedung sewu sepisan malih panggih dumateng para bapak para kamas ingkang sampun nampi sampur kula suwun ingkang jumeneng cekar saking papan panenggan tumuju wonten ing sasana pangibinan monggo kula tur ngibing sesarengan monggo mas. Thank you.
dong aji mumpung iling otem diburini nak jani sehenong mesti pekat tuho tingkah laku sing haro prasoto kanggo jan anak putune kang rosane kepesan koe kanen kudu ngeling sebatur.